Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggihan malih wonten ing video pasinaon basa Jawi. Wonten ing video menika badhe ngandharaken materi pasangan aksara Jawa kanggo siswa kelas gangsal. Sumangga saged dipun simak. Kompetensi dasar menulis kata dan kalimat beraksara Jawa yang mengandung pasangan. Nah, iki aksara Jawa nglegena, tegese aksara Jawa sing durung duweni pasangan utawa sandangan. Cacahe ana 20. Bono Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Maga Pranga. Sandangan swara yaiku wulu, unine I, pepet E, taling E utawa E, suku U, taling tarung O. Dene menawa nulis le nganggo ngolelet lan menawa nulis re nganggo po cerek. Nah, salajengipun yaiku sandangan panyigek ana wignan mateni H, cecak mateni eng, layar mateni R, pangkon menika kangge mateni aksara. Nah, para siswa, saiki mlebu ana ing materi pasangan aksara Jawa. Aksara pasangan yaiku aksara sing gunane kanggo ngilangi aksara swara utawa huruf vokal dadi aksara mati utawa huruf konsonan. Tuladha no dadi N, lo dadi L. Tuladhane nulis tondo. Anggone nulis ana ing aksara Jawa to, no, do. Supaya dadi tandha, mula aksara no diwenehi pasangan do. Dadi none mati lan unine dadi tondo. Aksara pasangan uga kanggo ngganteni aksara sing ana ing sisih tengene aksara sing dipasangi. Tuladha mangan salak, mangano salako. Supaya none mati, mula no diwenehi pasangan so ana ing jejere. Mula unine dadi mangan salak. Aksara ka amarga ana ing mburi dhewe, mula dipangku supaya mati. Nah, para siswa digatekake iki wujude pasangan aksara Jawa. Pasangan ho, pasangan no, pasangan co, pasangan ro, pasangan ko. Pasangan do, pasangan to, pasangan so, pasangan wo, pasangan lo. Pasangan po, pasangan do, pasangan jo, pasangan yo, pasangan nyo, pasangan mo, pasangan go, pasangan bo, pasangan to, lan pungkasan pasangan ngo. Digatekake sing dibunderi kuning iki pasangan sing anggone nulis ana ing jejere utawa mburine aksara sing diwenehi pasangan. Dene bunderan sing ijo yaiku pasangan sing wujude padha karo
aksarane. Dene bunderan sing abang yaiku pasangan sing anggone nulis tememplek karo aksara sing dipasangi. Nah, para siswa, saiki digatekake tulodo pasangan aksara Jawa. Pasangan ho. Mangan apem. Aksara no mati amarga mburine ana pasangan ho. Pasangan no ngajak nangis. Aksara ko mati amarga diwenehi pasangan no. Pasangan co tuladane Mas Catur. Aksara so mati amarga ana pasangan co. Pasangan ro tuladane ana ing tembung anak ratu. Aksara ko mati amarga ana pasangan ro. Dene tulodo pasangan ko yaiku iwak kali. Ko mati amarga ana pasangan ko. Banjur pasangan do tuladane nyekel doro. Lo mati merga ana pasangan do. Pasangan to tuladane mangan tape. No mati merga diwenehi pasangan to. Pasangan so tuladane mangan sate. No mati merga ana pasangan so ing sakmbudine. Pasangan wo tuladane mangan wajik. Aksara no mati ana ing tembung mangan amarga aksara no diwenehi pasangan aksara wo. Panulisane disambung karo aksara sing diwenehi pasangan. Pasangan lo tuladane anak lanang. Aksara ko mati merga diwenehi pasangan lo. Banjur pasangan po tuladane anak panah. Ko mati merga mburine ana pasangan po. Pasangan po langgone nulis ya kuwi sejajar karo aksara sing dipasangi. Pasangan do tuladane dodol dawet. Pasang aksara lo menika mati merga ana pasangan do ana ing ngisore. Pasangan jo tuladane ngajak jajan. Ko mati merga ana pasangan jo. Bak banjure pasangan yo tuladane Mas Yono. Aksara so mati amarga diwenehi pasangan yo. Banjur pasangan nyo tuladane ngajak nyanyi. Aksara ko mati amarga disambung utawa diwenehi pasangan nyo. Panulisan pasangan nyo yaiku disambung karo aksara sing dipasangi. Nah, banjure pasangan mo tuladane tembung zaman Mojopahit. Aksara no mati merga diwenehi pasangan mo. Pasangan go tuladane nyekel gajah. Aksara lo mati merga diwenehi pasangan go. Pasangan bo tuladane ana ing tembung nyithak boto. Aksara ko mati merga ana pasangan bo. Pasangan to tuladane pinenthang. Nah, menika no mati merga ngisore ana pasangan to. Dene pungkasan yaiku pasangan ngo ana ing tembung ngajak ngaji. Aksara ko mati merga diwenehi pasangan ngo. Nah, iki mau tulodo panulisan pasangan aksara ana ing tembung-tembung. Sing perlu digatekake yaiku kepriye anggone nulis pasangan kuwi mau ana ing jejere utawa ana ing ngisore utawa disambung. Nah,
Mekaten andharan materi pasangan aksara Jawa kanggo siswa kelas gangsal. Mbok bilih kathah kalepatan, kathah kekirangan nyuwun agunging pangapunten. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.